Putri karo Tika ngadeg dhisik. Coba cah loro ngadeg. Ah, gila. Jarine duet diet aja. Yo. Jarake semeter. Ah. Madep ngalor. Nah, madep rono, madep ngalor. Hmm. Niko, Pak. Hmm, terus okay. Suarane kur, musiknya diunekke. Pai jolo ropi kire kowe jogete karo edrek mau ya. Oh nggih. Nyentang-nyentang. Heeh. Nyentang niku nggih. Pai jo mumet ndase yo coba. Ji ro lu. Pai jo mumet ndase. Karo munyer. Iki cara jaran iki wayah ngawinke ya ngene iki. Lah niku aku kan jogetan jaran lintang. Dirasa ngoten. Jaran lintang ya ngono kuwi. Jaran lintang. Heeh. Wis dak lungguh wis. Ngoten. Wis ngono tok. Aku pek roh pengen bokongmu le mekrok kuwi kok kaya ora. Pengen kaweke kok. Wayahe. Sing tak seneng iki ning paijo mumet ndase karo sikile kan lentang sing buri bokonge ketok mekron. Wah jan koyo hiburan aku. Jan